sing cenek napa buka udel mengisor dengkul mendhuwur niku di waktu persopen ngono wae kudu paling ora isik sempakan tegese kubul dubure parti ngarep parti nguri ketutupan. Watakas suhu lan buka aurat indaman ana sandinge wong yahrumu kang haram apa nadzuruhu alai ningali man ilaiha maring aurat fil khalwati ing dalam persepen au fil khalwati utawa ing dalam persepen li ghairi gharadin kerana liyane sejo wasik balul kiblati lan madhep kiblat wasik baru halan ngungkuri kiblat dibaulin kelawan nguyuh auho itin utawa ising min ghairi hailin saking tanpa aling-aling au kana utawa ono apa hail wabau dalan adroh apa hail anhu saking wong aksara klan luwihakeh min salah sati adru'in saking telu siro prodiro au kana utawa ono apa hail iku akola luwih sithik min sulusai diro'in saking rong pertelone diro'. Illa fil mu'addi kejeboin dalam kang dentawi sake liza lika tertamtu mengkono baulan ghoid termasuk dosa malih nih nerusno dosane farji yaiku buka farji jelas dari buka aurat aurat niku tingkat-tingkatan. Ana aurat sing aurat kubra ngoten wong muni aurat sing gedhe iku kubul dubur fardhi niku. Ana aurat napa biasa. Wong lanang. Wong lanang niku nek njaba di waktu ketemu podo lanangi utawa ketemu wong wedok niku tetep podo sing wajib ditutupi udel mengisor dengkul mendhuwur artine nek wis nutupi iku kok isih enek sing delok ya enek sing ngawasi iku dhewe wis ora dosa sing ngawasi ora berarti wong wedok bebas ngawasi wong lanang mboten panging disebut wong lanang sing nutupi ngoten niku wong lanang e ora dosa dene wong wedok sing ngawasi wong wedok sing dosa. Lah nek kapan jane wong blas ora enek wong blas sing wajib ditutupi niku namung kubul dubur dari sempakan tok gak dosa gak enek wong blas. Nek jero kamar ijen, nek jero kolah ijen, jero gedhe ijen. Pokoke ijen blas gak ana wong roh blas. Niku. Nggih. Tapi nek ana wong roh ngawasi, dosa dhewe buka ngoten niku. Kejaba nek kapan wong gak ngawasi. Sik, aku tak anu sik, kowe meremo, merem tenang. Niki ora dosa. Aku tak liwat, aku arepku kebuka, kowe meremo aku tak liwat. Ora dosa. Tapi nek ora ngoten, nggih. Ora ngoten dhewe dosa. Sing cenek napa? Buka udel mengisor dengkul mendhuwur niku di waktu persopen. Ngono wae kudu paling ora isik sempakan tegese kubul dubure parti ngarep parti nguri ketutupan. Niki ki wong lanang ngoten. Dikatok antok
katokan sing sak dhuwur jengkol dosa, ora-ora dosa. Nek kowe yen gak dosa nggih, katoke paling ora sak dengkul lho, ngoten. Lah, nek kapan kok persepen dadak kubul dubure dibuka, blas ora katokan blas gak tembakan blas. Nek iki dosa. Kejaba nek enek karepe, enek butuhe, enek hajat. Adus nek udo. Nek sing dikarepno adus sing ora enek sing delok. Ada adus kok kali pinggiratan ya dhewe ngono iki to nggih. Pinggiratan dhewe iki adus sing kok ngene. Nggon sing ora enek sing delok. Niki kenek buka aurat ngoten niku senajan tok ngantek kubul dubure dibuka kenek. Nek tak kok sing apik ya aja. Tak kok sing apik ya aja. Adus ya itu ya, ya tetep tutupan, jadi tetep tutupan ya sarungan apa piye ngoten. Ora kok terus udo mlodher gak wong lanang ngoten, sing apik ngoten. Tapi munggo ora ngono gak apa-apa mergo nek karepe. Karep niku ora adus tok. Sak umpama niki gambaran mawon. Enek wong kepengin resik-resik kamare. Eman-eman klambine kotor. Eman-eman nggih kotor wis terus udo wae. Engko nek udo kan terus adus beradus resik. Kenek ora gak kenek, mergo ono karepe, sing penting enek karepe. Lha apa kowe udo lho ngoten. Enek karepe. Bahkan eling kula nggih, iling-ilingan iki, cuma nggih ora patek apik. Ha apa-apa. Enek wong ora duwe pakaian blas. Sempak ora duwe enek sarung apa klambi. Terus sumuk gak karu-karuan. Ungkep sumuk terus copotan nggih copot kabeh apa copot kabeh mergo sumuk kipasi kenek ora dosa gak nek gak apik gak apik nggih ora apik ora apik iki wong lanang lah wong wedok niki dhewe-dhewe aurate ngatur sampun nggih nek jero salat njaba salat awake dhewe melok pendapat sing muni disundi wong wedok iku kewajiban nutupi napa rai liyane rai karo tangan tangane karo epek-epek liyane niku kok ketok niku gak oleh dosa nek gone ngarepe wong sing haram ngawasi lah nek kapan nek gone mahrame dhewe padha-padha wedok utawa nang gone wong mahram, gesti mahram tu wong sing ora batali wudu utawa wong sing haram dikawin, niki wong wedok wajibe namung nutupi udel mengisor dengkul mendhuwur. Wajibe niku. Udel mengisor dengkul mendhuwur. Waktu gene wong sing ngoten padha. Keneke buka kabeh iku nek kapan enek enek apa? Enek hajate enek butuhe. Ku kena buka kabeh adus, kena buka kabeh. Tapi syaratnya kudu ora enek wong sing ndelok sak piturute. Nek adus padha-padha wong wedok bareng haram, wong lanang bareng terus nggih, udo ya haram ora gak haram. Nggih, niki niki bakasan apa niku jenenge? Bakasan-bakasan aurat ngoten niku sing mesti. Terus buka sampai ketok apa iku jenenge kubul dubure niku keneke nek kapan gak enek wong gese sak liyane bojone nek bojone kena kenek mawon nah jentoh ora apa-apa apik ngawasi sing lanang ngawasi sing wedok ayo sing lanang sing wedok ora apik cuma kena kenek mawon liyane niku apike ditutupi. Lah. Niki iki bahasan rodok-rodok napa? Rodok perdukunan gitu nggih. Wong tuh gampang disisir karo jin. Ku nek kapan gampang buka aurat. Adus udo sak piturute
niku niku kurang pas cara-cara ngoten niku. Nek kepengin kepengin slamet, kepengin apik tenan, tegese kepengin slamet sangka sangka pengaruh jin niku. Ngono iku didongani piye bisane jin ora ketok. Kadang-kadang nak kali ya dus bengi. Kan ora ana wong ketok, ora ana wong roh. Piye hukume udo kena? Tapi udo bentuk ngeten iki dikuatirno kena sisire jin. Supaya niki selamat sangka ngoten niku, nggih, dongane biasane diwacana bismillahillazi la ilaha illahu. La ilaha illahu. Bismillahillazi la ilaha illahu. Bismillahillazi la ilaha illahu. Sithik tok nggih, kok bismillahillazi la ilaha illahu. Niku jin ora ketok. Jin ora ketok apa nyisir? Ora iso ora ketok. Nggih, ora iso wong ora ketok. Nek sing apik ngoten niku. Walhasil wong nek iso duwe isin ngoten. Diusahane wong ku duwe isin. Wong udol menika gapate duwe isin. Udol karepe dhewe iku jenenge ora duwe isin. Nek jero kamar udol iku jenenge dhewe ora duwe isin. Jadi kata Nabi, wong kabeh, Gusti Allah iku isin, kowe anu yo aja terus sakarepmu dhewe udo. Lah termasuk sunate kula balani, adus iku wong wedok yo ngono. Adus iku sing apik nganggo apa? Telesan ya, bahasan napa kangge? Telesan. Aja kok terus gak nganggo telesan. Sing apik ngoten, senajan toh nek kolahe dhewe, nek jenenge dhewe sing rapet ora enak sing ngiceng, iku sing apik tetep ngoten. Tak kok sing apik tetep ngoten. Apa meneh wudu, wudu itu sing apik. Nggih, kudu nutupi aurat. Aja dalam keadaan udo terus wudu. Nggih, aja dalam keadaan udo terus wudu. Ini kurang-kurang pas lho ngoten. Biasane arang-arang niki sing sing merdulek to sing merhatekno niku arang-arang. Terus kitab-kitab dhewe ora diterangno niku wudu wudu bareng ora diterangno cuma kula dielingno kalih salah segala guru kula nek anu nek wudu aja wudu lho ngoten ya bayen cocok karo kita fikih fikih sing nek cocok kok ibadah sing nek cocok wis wudi nek iso aja nutup aja buka aurat bahkan napa wong lanang kumpul karo sing wedok niku wae sing apik ya aja terus apa jenenge buka aurat total ya aja ditutupi. Lah mbuh piye carane ditutupi? Aja kok terus. Aja terus gambarne kanjeng Nabi. Nggih gambarne kitab aja terus kaya himar. Cara kene kaya wedhus kaya sapi ketok ngledir gak ditutupi aja, tapi ditutupi. Ngoten kurang luwih. Niki urusan aurat. Niki saiki blok aurat ora patek diperhatekno nggih. Wastik balul kiblati wastik awistik garuha bibaulin au ghaitin min ghairi hailin. Dosa maneh termasuk kedusan maneh nek kapan enek wong nguyuh utawa ngising dadak madhep kiblat utawa mungkuri kiblat. Jadi nguyuh utawa ngising dadak madhep kiblat utawa mungkuri kiblat. Haram dosa. Sing dikarepno madhep utawa mungkur iku sing diitung napa? Fardine. Nek salat iku madhep iku sing didelok apa? Dodone. Tapi nek hajat madhep lan ora niku sing didelok fardine. Dodone madhep kiblat, tapi fardine dienggokno ora madhep kiblat, ora dosa. Senajan dodone ora madhep kiblat, tapi fardine dijupno kiblat dosa. Jadi kalau balik ini madhep kiblat atau mungkur kiblat. Gak oleh. Sing apik disebut
ngalor utawa ngidul, ngoten teng ngriki. Niki nguyuh ya ngono. Ngising ya ngono padha. Kejaba mangke nang gone nggon sing wis ditawisno, disediakno. Kaki ngoten. Nek wis e. Nggih. Iku kemek madhep kiblat, kemek mungkur kiblat. Ora apa-apa. Tapi nek bakone sing apik ya aja. Tapi munggo madhep kiblat utawa mungkur kiblat ora dosa, ora makruh. Tapi nek bakone sing apik ya tetep aja. Lah dicawisno niku disebut maksude. Dicawisno niku mungkin permanen. Permanen disebut ya ya WC sing wis dadi niku permanen ngoten niku. Utawa ora WC permanen, tapi nggih enek wong terus hajat. Wis hajat jelek nggon kok pas enak wah sesuk tak balene rene. Maneh gitu nggih. Tak umpama wong akeh sik jujur mawon akeh sing gurung duwe WC ngisi nok kali kok ya enek. Nok pinggir-pinggir telo, nok pinggir nok kok pinggir telo pinggir galeng, pinggir sak piturute. Asal gak nglarakno wong monggo lah. Nek masjidno kudu duwe WC ngono niku ya ya iya nek iso, tapi praktekke akeh sing gurung iso. Enek wong hajat. Ya gelek gor ngoten niku. Terus rumah saya tepak, rumah saya enak. Nak kuno kok tepak. Terus saat ini gerejet wah itu aku tak bayar ini mana? Enggon sih ngono itu podoai kelase podo garu nopo. Enggon sih wis permanen sih dicawis nopo kanggo hajat. Jadi nak kuno munggu madep kiblat uto mungkur kiblat ora bisa. Nak kuno niku madep kiblat uto mungkur kiblat wis ora bisa. Sebab napa? Sebab niku nang gone nggon sing wis dicawis kok kaji ngoten niku. Lah nek kapan ora ngono piye? Ngoten. Dadi sing dicawisno niku ora mesti ana aling-alinge, ora mesti ana dangda. Ngane, mboten guru mesti. Kadang-kadang napa? Ya ana dangdangane kadang-kadang ora sik enek dangdangane sik ora. Nek nggon niku dicawisno, iki kenek madhep kiblat ora dosa, ora makruh. Tapi tak baleni api aja. Pun. Lah, nek kapan orang nggon sing dicawisno dus pundi? Nek kapan orang nggon sing dicawisno niki delok ana dangdangane apa ora? Nek kapan ora ana dangdangane, nggone ndoba, nggone nggih, nggone entak-entakan. Haram. Jangan-jangan ini orang kudu kudu orang kudu mesti bangunan. Kadang rupa wit-witan, eh. Kadang rupa greng, nopo pring, eh. Kadang rupa nopo. Kadang rupa lemah unduk-undukan. Galeng, eh. Enek galeng apa? Nggih napa niku sing di nggih niku galeng. Terus kacat tak kono, dodok tak kono. Ini harus esok tutup aja sih orang gana aling-alingnya. Utawa ini cara apa? Cara kernet apa supir dijangkani motor gitu kan? Mobilnya mandek terus nguyuh atau ngising dijangkani motor kena orang gak kena. Oke. Lah utawa nek jero bangunan. Nek jero bangunan iki syaraté dianggep bangunan iki jarak antarané dhe'e kalih satir kalih tembok sing sisih kulon iku paling ora aja ngantek luwih bangko 3 zira. Sak zira niku kurang luwih 41 cm. Ping 3 berarti 120. Ini gampangnya satu selawe lah. Ojo nganti jarak ini ku enek satu selawe luwe. Nek luwe sengko satu selawe, ini jenengnya podohai karo nonggone ororo. Haram ini.
Lah, aling-aling niku dianggap aling-aling. Nek netawi persyaratan niku lau siji, jarake ado-ado. Loro iso nutupi. Lah nutupi niku dhewe-dhewe. Wong iku ana kerane ngadeg, ana kerane lungguh. Jenenge wong. Nguyuh ngadeg, ana sing nguyuh karo lungguh. Nek nguyuhe mbek ndodok, niku tutupe ora kudu dhuwur. Kira-kira rong pertelone zira. Jadi kira-kira bangsa 30 cm cukup. Dengkul niku mulai sikil ngatek tok dengkul niku mes tak zira nggih. Biasane wong ndodok niku nggih. Arjine nok tengah-tengah nok ngisor. Jadi ketutupan ya cukup. Ketutupan itu kira-kira rong pertelon bangkong ngisor nggih. Kira-kira dodok niku ditutupi 30 cm ketutupan. Niki jenenge wis arek tutupe wis ana seneng. Kok fardhi udel sing kula itung nggih. Udel. Nek fardhi nang ngisor nggih, udel. Udele niku kira-kira 30 cm ngoten nggih. Ngisor ngoten gampang-gampangane wong ngomong. Dodok jadi didelok engko udele kira-kira 30 senti teko ngisor kurang luwehe kula mboten ini persis paling ora niku sepertelone dengkule utawa sepertelone tangan dijeber rong pertelon kok sepertelon lha iku paling ora sak menten niku lha nek ngadeg niku udel tok ngisor arek tutupe kabeh nek gak arek tutupe nggih niku wau haram didepno kiblat nek gak arek tutupe haram didepno kiblat. Lah niki napa niku ngene kabeh nek kapan apa jenenge ora darurat nek kepaksa piye neh ngene lho nggih nek kepaksa piye neh pas kuwebelet ngono ya wis madhep kiblat ora dosa niki sing dikandakno dalam keadaan ora kepaksa. Sing haram gumat kiblat namung niki. Ngentut bokonge madhep kiblat ora apa-apa. Nggih to nggih. Bokonge madhep kiblat ora apa-apa. Sewa madhep kiblat ora apa-apa. Ngumpuli bojo madhep kiblat ora apa-apa. Wah, hasil ora apa-apa kabeh sing haram namung niki. Sing dosa namung niki wau napa? Napa niki wau? Hajat nguyuh utawa ngising dadak madhep kiblat nah, niki sing dosa. Liyane iku ora enek sing dosa. Apa kok dosa nggih? Ya dilarang kanjeng Nabi ngono wae jelas. Dilarang kanjeng Nabi. Lah wong ku nek iso kiblat niku digawe anu ngoten nggih, digawe apik anu madhep kiblat. Lho ngoten. Nek nglakoni barang apik sak iso madhep kiblat, lungguh nganggur-nganggur madhep kiblat, wiridan madhep kiblat, maca Quran madhep kiblat sak diturute. Iki ana barokahe dhewe. Nek kula baleni iku ana barokahe dhewe. Wong kula iso nggih ngoten niku lah. Wong ku jenenge arah sing dimulyakno Gusti Allah. Nek takok sing apik ya, nek iso ya aja. Aja didepno kiblat itu ya aja arah kiblat nek iso. Tapi wong iku dosa nggih mboten. Nggih. Kalau itu dosa nggih mboten. Kula bareni iku tata krama. Tata krama niku apike jujur lawan apike. Ora kok wajib, ora kok wajib. Rusmah nek gak wajib kiblat ya ora bener. Ya apike wongku nek iso mau apik, mau apik-apik niku madhep kiblat.
Wata gomutu adal kopri haramale wata gomutu lan hajat ising termasuk nguyuh adal kopri yang ngatasin duur kubur gak oleh ini oke orang kena kalau ini kuburan duyoi kuburan duur itu duyoi di isi haram jadi nguyoi isi kubur pas nandure dosa haram lena pinggire kurang apik ngono wae ngene haram yo gak kurang apik ngoten wae tapi pas nandure dosa lha nek sapi terus mesti mbah nek sapi ini ora dosa lha wonge mbah nek iso yo aja ngangon nggone kuburan bareng ngoten niku saiki akeh nggih mbah ngoten niku jane ora oleh nggih kuburan itu dudu panganan orang gone angon sapi ora nek jukui suket monggo nggih ngarit nggone kuburan iku nggih dalam keadaan tertentu lan suket tertentu sing dijukuk kenek tapi nek angon kok kono wah ora bener niku angon nggone kuburan niku nggih kadang-kadang terus nggih bocah akeh jagongan kuburan tapi terutih nek dosane yo engko dhisik lah ora ora muni dosa agar gak nguyuh agar gak ising dan nek mangan nek kuburan terus muni yo cek mentalane wong ngono tok kula wong mangan kok dhuwur kuburan apa rumah saya tunggu imbae ngono gitu nggih niki ora usah bakas ora go apa lah cara nalar mon yo ora enak wong mangan nek nggone kuburan iku nek kuburan iku pantese nangis malah dienggo mangan ini kan ora enak sedep mon wah ngawur nek wong kok muni enak niku nggih mboten bener nggih dados kula baleni hajat apa iku nguyuh apa iku ngising iki nek njero kuburan nek dhuwur kuburan sing dikarepno kuburan wong Islam ngoten niki hukume dosa haram nek pas nek dhuwure nek ora pas nek dhuwure nggih ora dosa ora haram cuma apike wae aja kaya ngono nggih muga-muga wajibkan iso kedoi dosa amin Allahumma amin.